Ayo Ger. Wah, Fuad. Anake Fuad. Oh iki anake we iki. Oh, ayo nu. Ya. Prayitna sing ati-ati turangga bening. Wes. Ayo le. Iki anake sapa? Man iki anake Fuad. Bocah cilik-cilik pintere kok kaya mangkene. Oh. Wah, iya. Pensiun geti anake sing muncul lan sing neruske lan ya iki sing neruske yo es iki lho buat anakmu kaya ngene iki lho ya iki blondonge Irma. Wis. Ayo nek. Mbah, putune mbahmu sapa? Yo. Oh. Wah. Oh, yo. Op lah. Iya. Op. He. Ho. Ayo lengger lu. Sekesek. Jos. Sekesek. Jos. Sekesek. Jos. Ho. He. Ho. Op. Ayo Mas, iki blondonge Mas Bramat. Ayo, cah loro kita kembar rupanya padha. Ya, ayo. Bocah cilik-cilik kaya mangkene kaprik gelane man. Ayo.
budale prajurit kuda terus agempang lumeju nuju melekat swara cambukan nitir koyoke antariksa pedhot kepenake lan uga ditata barisane turangga benik. Cipta budaya. Hey. Yo, hey. Son. Yo. Hey. Hey.
nalika ing Surabaya sak tenane ora bakal tak lalekke ning ra bisa ati malah kaya ngene kenangan nalika ing Surabaya ra ngira tresnamu digawe lara aja dume saiki wis katon ayu beber pisan wis ra gelem karo aku lungguh sandeng rasane ra bisa pisah budal bareng tumuju ing Surabaya wis ra eleng nalika urip sesusah bareng mulya aku njur ditinggal lunga kenangan saiki tinggal kenangan biyen seneng saiki dadi kelangan kelangan tresno sing tak tandurina lan wengi kari tukule aku ra bisa duweni kadang mati kadang ye op kenangan ora bakal iso ilang kenangan nalika ing Surabaya sak tenane ora bakal tak bisa ati malah kaya ngene kenangan nalika ing Surabaya ra ngira tresnamu mung gawe lara aja dume sliramu sing katon ayu beber pisan wis ra gelem eling aku lungguh sandeng rasane ra bisa pisah budal dalan tumuju ing Surabaya
Raja kaya ngono lho, Dut. Iya iya iya. Adane ya dikirim lebar. Iya iya iya. Yo. Yo aus. Iya iya iya. Iya iya iya. Ai soi ôi. Ai ơi ơi à soi. Iya iya iya. Iya iya iya. Lele. Das. Yo. Ayo no, isno. Mas Bram. Yo. Hae, le. Ye o. Yo. Hae, yo. Ye a, le. Hae. Ya. So. Ha. Ho. Ye o. Hae. Ye o. Hae. Ye o. Hae. Janji
Hae. Hao. Hae. Hao. Hae. Oh. Hae. Hao. Game mungkin balik aturan Wilujeng Galuh menika kagem paripun Mas Farid. Nggih matur nuwun kanuwun iki sampun dipun tampi kirimanipun wonten dalu punika. Hae hae. Oh iya ho. Hae hae. Yuk, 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 op. Oh, asik. Oh, oh. Monggo Mas Farid Katuran Binara. Ayo. Iya. Yo. Iya. Saranane. Ayo sesuk sekolah lho, sekolah lho ya. Mbok cah cilik lek dadi ngono ki lek cah cilik-cilik. Ayo kowe pun balon ta kowe. Ah, njaluk balon. Iya. Oh. Ais. Oh. Ayo Wisnu. Oh, ais. Ayo lele nu. Jaluk balon nih, jaluk balon. Op. Merah. Anake sapa iki, anake sapa? Bapake ngendang, bapake. Heeh, ya iki lho anake Mas Bramanto. Nah. Op. Iki ana sing mangan kembang. Piye le rasane le pahit.
Kembang dipangan kok pahit. Oh, eh, oh, hey, ah, oh, ah, eh, oh, ya, ah, eh, iya, jas, au, ah, Ayo. Bujang gini. aku malah bingung kok diruncang ini. Rupanya ini podo sing loro iki. Iya. Om. Nah. Hei. Yo at. Iya, kesit. Sik pedes lombok. Iki nek wis ngombe apa durung Mas Dra? Oh. Iya. Oh, Ya wes jagongan. Ayo, gantian yo. Sing sitoke kaya kondom iki, jelikane kondom. Jaluk sanggup Pak Agus. Sangunya mana Bapak? Kok wis pinter ya? Sangu Bapak. Ya kuwi lho, jaluk sanggup Pak Agus. Lagi lo kaya kondom iki. Kaya kondom. Iki cilikane kondom iki. Iki anak Irma ta iki? Anak Irma ya iki. Oh, anak Irma. Ais. DPR-mu apa? Awas lo ya, ayo. Ya, piye iki, ayo. Lah talang. Iya. Kemepeten lho, Ger. Wis, Le. Wis. Iki ora ngono. Nyantol karo Bramanta urung diwarai sing iki. Lek ku marai ke lho. Weh, piye to iki? Kan luar biasa banget. Oh. Nah, iya. PR-mu apa PR-mu? Kayak fan-fan-nya yang kono ya lho. Iya, jos. Nah. Ayo. Weh. Oh.
Bos. Iya. Ayo le. Genggal Yon Mami. Mami apa gelek saweran ning kene jero ke? Ayo. Nah. Iki rene wong nyawer lho, Le. Lah mau anjir-anjir kaya ngono yo rene wong nyawer. Aning iki yo ora nyawer ning. Ah. Oh. Minggiro le. Kange arep salto. Yo. Yo lu. Bu. We. Lah. Wah ping piro le? Hop le, hop. Tak. Burintek. Lho. Nek ngomongi to. Kaya rene wong nyawer biangeten nih. Oh. Hey. Yo. Hey. Sek. Ayo, aku terno Bali Pak Dang. Akhirnya tak pergi Bali ger. Awas, ya. Lah. Halo le, alhamdulillah. Terima kasih, Sako besok sekolah. Gila salto pengen empat ya kira-kira le bapak. Moga. Ayo tambahin, ditambahin, ayo. Minggiro ger, meredok minggiro, masih arep mlebu. Telu eleno, siji, loro, Nek, balen nih. Wes le. Besok sekolah nih ger. Jan apik banget. Siji, loro, papat. Tak le mlebu le. Wes baik 5. Luar biasa. Jos. Don iki makaten kalau mau para rawuh